Heng wekasan iku dadi becik. Kawruwana ugi aja selang sura
kang ibadah lan kang wirangi syukur oleh wong tapa ingkang ngawasa mungkul tan mikir paweweh ing liyan iku pantes sira guranana kaki sartane kawruh ana lawan aja memauni barang karya di mama honi samu barang pola tan kena wongku mongso mengko puniki mapan wos lumrah podo wasis ma memungkul pakaryani
Amin.